Pemirsa, jumpa lagi di konten yang bayi. Tak kira mak pahi mboten masuk karena kan iya pemirsa nek ngarani iki IP nggih. Mbak Yune mak pah duwe suami, lah suamine kuwi kapundhut dek wingi terus tadi malam sudah dimakamke jam habis isa. Loh mak jenengan kula kinten libur. Mboten Bu, mengke masak nggih 3 harine, mengke pun selesai. Terus langsung Mbak Ika masak nopo Mbak? Sayur asem. Oh, telur. Oh, tinggo nyayur engko bengi. Bu Kartini telur Bu. Wentang wis donat. Masak piro? Masak apa? Tek pitung dino. 3 hari, mengke dalu 3 hari ne to. Ipem. Oh, dia omahe. Sebelah mak pah he. Alah, bojone deram. Yo ina ida berjun. Nakol pitek. Nggih. Oh, yo sing gane dijakno kerupuk putah-putah kuwi. Yo angger kowe angger liwat. Terus Mas Dimas niku rencange ngarite Pak Kusyadi ngoten. Berarti engko 3 dino. Mengke dalu 3 harine. Lah ngeten Bu Kartini kula kinten ngene. Anu nduk paling mak pah yo ijek anu nduk gak masuk soalnya wong berduka saudarane kapundhut. Dilalah mak pah malah berangkat. Bu Kartini wonten telur jenengan? Mboten enten kok. Lho. Dijaluk mak anu loro. Nggih pun loro-loro ndah, mengke dikopiok ngintan. Iya mboten napa-napa. Iya wo. Sing nutuplas kene. Nggih. Nek anu jaluk Ika wis tuntas. Oh, nggih. Arek gone mak. Lah niki wau tek angsal, Mbak. Oh, niku dititipke, Mbak Ika. Sing mak kan jaluk Mbak Ika. Nggih. Jaluk kan wonten acara. Oh, nggih. Aku jaluk wis gak enek. Pun mboten napa-napa kalih lah. Tomat ayu. Tomat ayu. Tahu mentah. Tahu mentah. Iki gone Abbas, terus iki gone Bukadi. Tunggal mawon. Pun mboten napa-napa. Karek akeh 4-5 anek kok. Mboten. Cukup. Pun sekap. Karane ikine nganggo ora. Karane Bu niku lho, Mak pah. Bu sebelah. Bu Wirno, Bu Warno. Tapi entek karek karase undan ora. Nggih. Iki Intan cobi to Intani. Sewenenge. Kok besok lagi 2 ya. Tak critani jenengan, Dik dalu niku Mas Dimas niku mbeta oleh-oleh Intan tak bawain donat kan ngertos nek Intan senengane donat. Nggih tetep Intan jenengan tetep tak terlupakan donate. Besok Bu Kartini mau punya nganten loh ya, kita hadir loh ya. Iya, aku belum duwe adik. Nganten. Ya. Kapan? Ora laku. Bulan Agustus Agustus. Tanggal 4 pas itu tanggal 4. Loh, lah kok pas ulang tahunnya Ibu Yuni? Lah Intannya siapa ulang tahunnya? Intan masih lama, Intan September. Mbak Indah Oktober, Kinara November, Desember Mas Dimas sama Dik Rapa. Oh. Ya. Apa nama? Walah, berarti ya kula eling tenanana pas ulang tahunnya kula, Ibu. Loro mbek setengah mbek loro 5,5 7,5 belum ada 10.000. Lombok ada. Oke, Lombok. Masih masak apa? Ada itu loh mau masak nyemek sedikit. Tuh. Intan kerupuk ra. Oke. Niki lho Bu Kartini. Oke, dipanggang mboten Bu. Mboten apa-apa, Mak. Mboten apa-apa. Nggih. Nyemek ngoten Mbak Indah nggih, seneng kok. Ya iya. Sayur nyemek. Ning gone Bu Wirya ya, nggone Bu Warna. Apa? Apa? Tumbas kelek entek dek. Ayo. Entar aja kalau migas selesai. Ayo. Ayo. Nah, pemirsa, aktivitasnya iki sarapan pemirsa. Mripate aja mbok ucep-ucep kok. Oh, pakai sayur, lawet tahu,
sing akeh pentole. Nduk aku minta tolong nduk delok kuwi sulake ndekno rene nduk. Nah. Ndek bengi dinggo nyulak ibu enek semut ning kono. Kok ngesakno semute nek munggah kolam mak yo engko iwake dicokoti semut to. Nah, iya. Lah tahune ning ndi, Dok? Iki ngene. Sor. Baru cuci tangan. Lambun. Terus mak pah bar cerita dulure lihat kontennya Mbak Ida sing di prank. Walah, apa? Aku melok nangis, lho. Itu mak pah ya tidak lama pemirsa, begitu selesai ya Pulang. iya, soalnya mau bantu masak untuk bancaan 3 harinya atau belum dinane. Berarti Soben rene disuwuk. iya insyaallah. Semoga mak pah sehat selalu. Apa? Baru bangun. Kosek-kosek sebentar. Mbak Indah kepalanya pusing soalnya tongatangi. Dek bengi kinara kudu batuk pemirsa. Cantik. Diingeti gila. Tan walah ngelih tenan. Ngelih. Lah yo. Napa niku mak emane kula panaske terus jenengan suwapke ngoten nggih. Tak izin riyen kali Mbak Indah angsal apa mboten? Mandi ing konda. Maem riyen ngoten. Nggih tak izin riyen. Intane maem kalih sayur bening ngoten pun kalih lawahe tahu pun. Kinara. Nduk, mang tak tembasno kerupuk ta. Yo, kula emane. Kinara. Wes gak klenggut pokoke. Wes gak klenggut ambek mbae pokoke. Ndek wingi dilebetke keranjang niku kalih mak Damis ngoten seneng kok. Goyang nggih maksude iki wajah iki meneng ya sucuk-ucuk ngantuk gendong bubuk. Nggih. Ngantuk, Dik. Monggo pemirsa. Nggih ngono ae. Ngaten mawon. Nggih. Ngaten mawon. Ambek pegangan. Malah guyu. Pegangan. Guyu, Bu. Seneng ana ndekne. Nggih. Pegangan. Ayo. Jagang, Dik. Nggih, jagang. Pegangan. Nggih, Nak, pegangan. Adik lho numpak kerjaan nek. Bar kinten. Tak surung. Sing nyurung makan to. Nggih. Ntar ya, Dek, mandi. Kinara. Ada berani, Tay? Kita ada berani. Kinara. Lihat. Dek, Lihat. Adik tidur. Boleh, Bu telesi. Ibu minta tolong kan sing kae. Ya ora apa-apa leh, Nduk. Sik to. Kan Ibu karek ganti kita. Sing wis garing, benar-benar wis garing maksimal. Sarung dhisik no. Iya lah. Sarung, cap 3 jari. Piyetan 3 jari piyetan? Ini. Cap 3 jari. Kuwi lak 2 le. Nah, ngono. Sing sarung niku sinten? Gus Idam. Anwar Said niku. Pak Anwar Said ketinggalan mangga, Mak. Ketinggalan. Nggih, ketinggalan. Maaf kalau salah nggih pemirsa. Kalau ndak keliru ketoke cap mangga. Pak Kiai Haji Anwar Said Kanor Tuban.
Kanor dereke pundi nggih? Tuban apa Bojonegoro nggih? Kanor. Kanor. Oh, Bojonegoro. Nggih, Kanor. Cek teles ya aja lah, Nduk. Wis ta ora usah disendut-sendut diciumi, wis ta padha wae wis ta kabeh wangi. Nah. Mak Pah lagi menyaring-nyaring. Empasine Kinara. Mboten tesih panus to Mak wau, Mak. Boten. Dek wau enten tahu, Mak nggih wortel, telur kampung. Terus enten salmon tuh kono apa wau. Bawang bombay, Telur ayam, Nggih. telur ayam kampung. telur ayam kampung. Iku ayame Make. Ayame Mak Denis. Kuatak. Nggih, ayame Mak. Nggih. Wah, lah sukses nggih Mak. Niku lho, ngisor kerdu. Nggih, ngisor rondan niku ngisor Rondan. kerdu. Wah. Walah Make niki dadi calon-calon pengusaha ayam sukses dari Merah pemirsa. Ayamnya banyak sekali. Kelek ibu wis gareng kuwi. Nek sing urung ben, Nduk. Wis gawe kabeh iki kok. Yuk bunyi. Nah, kuwi kudunge Mbak Endah. Sing urung ketoke celanane Mas Dimas sing urung, Nduk. Gone adik aja lho ya, urung garing aja lho ya. Soale wingi kan gak masuk mesin lho. Dipilai no. Ngono. Iki urung sitok iki ketoke nguncis iki urung ber. Berne ya. Rambine adik yo ya. Dipilai sik. Orang, Dok, ijek nyemek-nyemek kok, Dok. Yo tak cekleyane sik. Heh. Engko sik sabar urung. Genjonge, Dok, nyen tulung Ibu. Genjong sik ben anu kumbane ben kena sinar matahari tulung ya nyen tulung ya, Dok ya. Alon-alon. Awas. Ini lho, kaos-kaos. Ben kena sinar matahari sik Intan. Wis beno ben kena sinar matahari pagi. Wis beno, Dok, beno. Nah, ngono lho. Wis mbok protoli. Bar ditelepon Dek Dewi niki wau. Nggih. Nggih. Oh, dites-tes ketiga ngaten nggih, Mak. Nggih. Empun dicopke mesin Dek, di napa, Mak? Disterilisasi, steril. Terus engko terus Aku nek aran yo dipanasi. dipanasi diwap ngoten nggih, Mak. Nggih, pokoke genahe lah. Pokoke genahe diwap. Terus dicopno listrik, terus ngoten terus sabune jutih ngeng. Ngono. Dadine lembut. Loh, nggih Mak nggih. Loh, lembut seperti ini. Ngampil, Mak. Sekedap, Mak. Loh, pemirsa. Jos. Kayak nyaji. Nggih, menyajikan. Nembe nganu Mak ngantuk-ngantuk, Mak di nenen ngantuk-ngantuk. Sing siji ki walah. Terus tiada obat. Nek masalah kumbahan itu sangat-sangat bahagia. Berarti karek kurang siji tok iki ya, Duk ya. Ya, tak ganti sik ya sedih lu ya. Sabar. Lambine Ibu sing ngireng ndek ngene ndi ya? Kecer paling. Kecer kok biasanya dijawab ngene, kalau nama Pak Lurah. Kula dibalas dendam, Mak. Kadang madosi nduk aku tulung jukono irus. Iruse ning ndi, Bu? Nama Pak Lurah. Saniki kula nek tanglet dijawab ngoten. Klambine Ibu ning ndi tan? Kae nama Pak Lurah. Nggih. Kuwi lho nduk ceblok nduk rusuh lah nduk. Aja diceblokno sik to, Nduk. Ning ndi wae nek ditimbal Ibu medeni wong ta? Sing apik delok Intan. Sik to Intan? Intan. Tak ceritani. Engko ketoke ape dijak pijet? Sampean. Dia salen katoke. Iya, sik. Ambek Kinara ya. Gak, Kinara ning omah. Kinara pindah. Ambek Mbak Yes karo Mbak Lupi. Siap? Heeh. Beli rae cilik itu teh. Iya wis.
pengen awak cilik yo koyo mak pah lho. Enggak, pengen Olahraga. Manugari. Iya. Mbak Manugari tuh. Ora manugari ki apa ta? Pramugari. Parmugari. Nah. Masa Manugari ki ora. Manuhara. Tapi uang cuanti. Lah kan olahraga yo rajin, pola makan yo dijaga. Nek tanduk nasi ora sak muncung koyo Intan enggak. Besok aku yo Selalu tanduk jaga isi kesehatan. Biasanya yo tanduk dhewe saiki yo iso areke. Iya. Lah iya kuwi mah ngono. Gek konten apa ya? Terus tak kei ide. Ku lho Intan jak pijet dek iki pegarone kan pengen nonton Mbah Waras. Mbah Waras dijak pijet niku lho, Mak. Ndekne terus pengen aku tek yo pengen Bu pijet. Yo ndang kono. Tapi Mbak Indah gak melak ya, Bu? Gak Dek Kinara pilek, Nduk. Lagi usum, lagi musim ngesakno. Aku tapi ojo mbok kangen loro, Bu nek mbok kongkon aduh Yo jalan. Gak iso kuwi, gak iso gawe konten. Loh, ibu ki yo selalu berdoa semoga anak-anake ibu, keluarga ibu, tetangga, pemirsa semuanya paringi sehat. Masa ibu ngongkon loro? Engko nek aku loro ora iso nggih konten, jerene Intan. Lho, ibu ki ora tahu. Muni nek Intan ndang loro yo. Yo ora leh. Emang ibuke kopong. Ibu bogang piye nek mosok enek ibu pe mendoakan muga-muga Intan loro. Yo gak lah. Yo tidak, jangan ya, Dek ya. Jangan ya, Dek ya. Intan selalu tak doakan sehat selalu. Kok nggih mak pah nggih. Sehat, mun nek sehat tak yo. Bisa ngiwangi mak pah lagi. Iya. Jangan dilihatin loh, Bu ya. Boten mak pun tak pateni. Intan ngapain? Jaluk minyak Kinara ini Siti. Minyak Kinara, Mbok pakai. Iya. Kinara, Mbak Intan minta sedikit ya. Wes, iya. Walah. Wes dinggo saithik lagi kondo. Endi minyake? Delok lihat. Lihat. Oh, ki. Minyak Kinara pemirsa. Oh, iki. Wes kondo Mbak Indah ya. Wes taruh, wes wangi. Sithik ae nek nganggo. Ampune seger kok ngene Kinara. Intan mau kemana? Mau pijet kaya Mbah Waras. Nonton kontennya Mbah Waras sih lo. Nonton kontennya Mbak Indah sing ono Mbah Waras e dijak pijet terus dhek ngekei iki lombok iki. Ngekei sumbang sih. Konten. Iya, membantu ya Nduk ya. Intan yo dibantu terus karo Mbak Indah dan keluarga super kok. Tak iwangi mak pah nang juga keluarga Bunda Dewi. Repa Salwa tak sebut tuh pemirsa. Engko nek anu Repa Salwa gak disebut, tak sebut Repa Salwa, Bunda Dewi, Mbayi, tonggo-tonggoku kabeh. Aku nek kon nyebutno tonggoku kabeh yo kesuwen pemirsa. Ya nek Bucare, enek Mbak Nur, enek Mak Minah, Mak Malem, Mak Meni, Mbak sapane ya Mbak Suti, Mbak Kiki. Walah, Dejariah, Deyat, Mak Sum, Mak Simi, Mbah Su, Mbah Jariem. Kenah kabeh tonggonem sapa? Sebut. Mbak Sri, Mbak Yuni Fitri, Mbah Mo, Najib, tapi Najib saiki ning Bali. Mak Sumaroh, Ibu Mbah Wai. Gawe konten terus ya. Terus ben piye? Ya ben iso. Walah Mbah Ses lali urung mbok sebut mang. Mbah Ses, Mak Jah, Pak Silo, Mas Dian, Sela on Seven. Loh, Ibu gawe konten terus sesuk nek gak gelem gawe konten terus gak sida ning Bali sesuk Mbak Indah yo tak jak kabeh sok. Insyaallah. Dimas. Insyaallah. Iki lho, tulung kerupuk tutupe. Dimas. Aku kan nyelok. Apa mau aku tok ya setelah beroperasi aku ki dek koyo wong lemot ngono, mikir lemot ya. Po pancen asline aku ki ya lemot ya pemirsa ya. Ape apa nu ki lali pemirsa. Pamane aku peatus wis nggo wanduk ya. Wis tekan kamar mandi ki balik neh. Lungguh. Lho Bu jere peatus. Mikir aku mang pe apa ya. Padahal wis anduk tak gowo, salin tak gowo.
ubeng-ubengan. Berarti pancen ya ibu ki asline pancen ya wis iki kudune pikun ya ibu kan. ki. Iya wis dipakai rapopo. Lho iki outfit Intan. Nah, iki alhamdulillah. Cantik ya pemirsa. Iya, semua wanita itu cantik. Wanita di dunia ini cantik. Nah, ganteng kuwi adalah Mas Dimas. lanang atau Lanang. cowok. Nggih pun pemirsa, demikian nggih konten kali ini nggih. Tunggu dilungguh yang terbaik untuk jenengan semua. Amin. Jadi ngandani Intan itu untuk memakai jilbab itu alon-alon, tidak bisa dipaksakan. Tuh nganggo jilbab nek ora tak kremus utawa tamplok nggih alon-alon. Sekali dua kali kadang gelem kok nek pemane atine lagi ora bolong. Moh Bu, aku moh ngreyok koyo reyok. Koyo reyok karo dik rapan ngono lho, koyo dik esuk ngono lho. Dik rapa pas dolanan barungan dadi ngreyoke ngono kuwi. Ini pokoknya pelan-pelan selalu diingatkan pakai kerudung Nduk. Iki wis nganggo Lah iya iki kuwi ngandani, bukan ngandani. Bukan nek ibu kan selalu ngandani ya Nduk ya, ngandani ngilingno, tapi kembali lagi Intan kuwi kan ya ngono kuwi. Kadang angel. Aku cantik Bapak. Pakai kerudung kok nggih Mak nggih. Oh, cantik nggih Mak nggih. Udah, jangan pamit Mak Pa. Wis berok Mas ayo. Mak Pa, Intan mau pijet. Pijet. Pengen terok Mbah. Mbah Pas. Kok tekan Mbah Bas? Mbah Waras. Mbah Waras. Lali pemirsa, pengen Mbah Waras jadi Mbah Bas. Ini nanti Mak Pa paling sudah selesai langsung pulang. Soalnya Mak Pa mau bantu memasak telung dinone saudarane Mak Pa. Sesuk rene mugi-mugi almarhum husnul khotimah nggih. Husnul khotimah. Amin. Amin ya Allah. Gimpun pemirsa, doa terbaik untuk jenengan semua. Ayo ning ngarep yuk, tinggal ning ngarep. Iki pasangin pateni Nduk. Ibu ning omah ya, aja usah. Manis ya, aku tak dewek-dewekan sih, ngono. Intan pengen mencari rezeki. Iya. Oke, Ibu rapi piye kok. Ora nangis. Wis entek nangise. Urung teko Mbak Pas. Moko anu ya njuk tulung ya Nduk ya. Kuncine pager kuwi ditutup. Kuncine dingenekne kan ada disengklit ngono ya. Akhirnya ditutup. Ya, pamit dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus. Nek kene tak go thumbnail. Tapi gak kita Mbak Indah. Gak lah, Mbak Indah kan lagi ngemi ide kinara. Lah ngene Dek. Cus, weleng macak. Tak ketokno outfit Intan. Ambek senyum. Dadah, hati-hati ya. Nggih.